sumpah ini gak ngarang. Dah. Aku wis ngarang nang omah. Heh. Bunda berkondi? Aku bareng cukup kuwi mangi. Surat kelulusan. Surat kelulusan Salwa. Jadi Salwa ini hari ini keluar guys sama ayahnya. Mau kelulusan. Dan ini tapi apa Bunda ke sekolah dan dia tuh udah di rumah. Dia tuh keluar sama bapaknya ya. Ya, terus mari ngono. Nah, ya. Terus mari ngono aku duwe ide lah ya. Akalku ki akal busuk. Sebenarnya kudune saya tak pernah ya Bunda ya. Bunda ulang tahun ya kan. Iki gak sing kena getahe Salwa. yes. Kae. Urung. Ndek aku san. Buka dan langsung. Wis tak print. Maaf ya, Wang. Aku butuh konten, Wang. Sing ndi? Nah, sini coba. Nah. Akal busuk. Pakai aku sawi wis gak ngeprank cah kuwi. Jadi nek aku pengen apa nyentuh ngeprank bocah kuwi. Nek sekaligus ayahnya sisan iso nek om tuanya sisan. Soalnya dia lagi minta mbak Pak Ane guys, Jan. Wis dah, kuwi ana amplope dari SMP Negeri 1 Sambong ya guys ya. Ciro lu. Masya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aku wis assalamualaikum kene maneh. Dah, atek koyo wong ber. Masuk. Coba sepatu. Sepatunya siapa kuwi bonggo? Sepatuku lah. Gak sepatuku. Gak. Aduh. Ya aku mau. Pripatmu kenapa? Pripatmu abang. Oh. Apa disuki? Guys, ben salin sik guys, ngotak setengahnya. Lulus para kowe rasakan guyu-guyu wae. Jadi sapa lulus? Ya jare kowe. Lulus wis ta. Jadi sapa? Dinyatakan lulus jareku. Ane gak lulus piye? Ya wis lulus kok malah. Lulus. Ki wis pasti lulus. Abu-abune instingku tidak pernah salah ya. Jadi kenalan sik gini. Ini gak luwih ketok ya. Cantika Salwa Nur Hairunisa. Absen 7. Cara masuk. Sorry. Tapi gak ngarang, udah sumpah ini gak ngarang. Dah. Aku wis ngarang nang omah. Heh. Aku wis omah banget enak. Awes bosan aku lulus nah. Bunda, Aku bayangno. Bunda orang kepala sekolah. Aku mau wesan, tegal lulus saya lulus kabeh iki lho. Gampang lagi deloken. Iki ana tulisane iki lho. Tulisane. Makane sekolah sinten ana? Penganan yo. Ya mboten kok. Iki lho tak buka omah nggih mang aku wis panasen wis kopi ta mau. Aku yo wis kopian. Yo ben ngono kowe, makane kuwi ngono kuwi. Kuwi kena azab kuwi, nek wani bunda ngono kuwi. Tak mau kowe. Entah. Salam dhewe. Yo wes berarti yo wis pas umur ngono ae. Umurmu kan pas. Gak apa-apa, engko tahun mburi nganu wisudane. Engko tuku kebayane. Wes mangis. Kok yo wes diterima
mau apa nek jenenge gak lulus piye neh? Kerjanya ketumbang awak. Kalau lulusnya kenapa? Ya berarti nilainya kurang. Jadi di gue mah gara-gara kira mau golongannya makan gak dilulusno. Halwa. Lamian dalam kamu tanggono sing ngono kuwi juga sih. Lu tukang bukane ngomah deh. Jare ngowes, sebagai SMA. Ayo Ya wis kok sesuk wisudane. lulus ki. Sesuk wisudane. Ora usah berkecil hati, berarti kan ya dipasno umur. Kok. Dari umur hanya langka. Lah ku selama sekolah piye? Riwayatem. Riwayatku ya hidup. Riwayatku dulu. Ya pakai tas terus gak apa bahasa nangis. Piye lah wah, kowe iki aku tenanan kok. Aku ya tenanan piye ki manggo. Dia iki rapotnya piye ndak tinggal kelas apa naik napa lulus ya? Nek rapote urut dikekno. Lah terus kowe piye nek gak lulus sih? Surat keterangan lulus tok. Nek gak lulus ya wis baleni. Wis wae gak iso wae iki wah, gak usah nangis kowe. Nah terus masuk baleni. Ya wis gak apa-apa kok Nah, terus kamu yang baleni biyen tekam. Wis kok gak apa-apa baleni. Baleni. Wis ora apa-apa. Aku mau pelajari pelajaran sing wis tak pelajari. Duh, justru kowe malah kowe jadi pinter. Pinter dhewe kowe wis rahmat harine kabeh. Sama SMP nek terus ane badike kan ganti to. Bunda wis ngomong esuk tukokane wae. Lah itu kan biasa SMP neh. Duh, piye lah wah? Lah aku wis SMA. Oh, urung kok nyatane yo jek tinggal urung lulus no kok. Lah kuwi pernyataane yo pure saka SMA lho wah. SMP. SMP lho. Oh, wis awan. Mungkin stempele yo nan. Oh ya. Nah, perkara apa? Yo akademikem paling. Maksudnya yo ora piye-piye. Yang bos iki nyatane ngono Pak. Iki rong roh ayah lho, Bang. Ayah iki mang langsung lanjut tuh. Yang aku sama buka sana. Aja diucek ae matane. Wis kowe saiki kowe merenungi kowe piye kowe kuwi? Makane aja dolan ya to. Wis ketulan. Kuwi mau ngomong apa ndek bioskop. Yo kan yo ape dolan. Ora lulus kok apa dolan. Kok isen pedhok kanca-kancamu. Iya selalu ae kancam padha lulus lho, Wah. Ini lho. Delok ae tulisannya delok tidak lulus. Ora usah bekecil hati kowe. Ora usah nangis, ora usah main kukur-kukur ae kowe. Kamu jare depresi ngomong sering garuk-garuk kepala. Aku boten depresi. Aduh, kok aku loro. Diwaca tidak lulus. Ah, kowe. Takoki kancamu delok WA ndangan lulus kabeh apa ora? Kok iso? Kowe cuman kukur-kukur ae. Dipikir kowe iki apa sing gara gak lulus? Kowe kuwi ya gak mlebu pelajaran kowe. Nebu terus. Halah, nyatane yo gak dilulusno Atik. Piye Anda? Pak Yen kamu takoki. Itu kok dhewe kowe ora Pak Yen iki wis didek layani kono. Tak kok dhewe wong iki. Wong ae mangene pokoknya ya dipanggil langsung pulang ngono. Ngono Atik.
Ora usah nangis. Siapa macam mana? Lulus ora? Ngomong nek lulus ki yo. Ya wis saya kebadi Dia ya. alumni ya. Wes kowe ndang saiki dan telepon guru 6 kenapa kowe dinyatakan tidak lulus ya? Aja main kukur-kukur ae. Dipikir kuwi kowe berarti tinggal SMP neh kowe. Mah, ya. Nih. Lah terus piye kowe daftar nganggo apa? Sampai kan ki surat keterangan lulus. Sampai kan identitas. Kan identitas piye? Bocah lek mambu sempak yo ngono ki bocah. Lah kan iso kan identitas ke di rumah. Nah dipikir direnungi kok malah. Nah ya wes. Apa? Ganti identitas. Pintu. Lulus ganti identitas. Tapi ganti apa sih? Oh. Terus langsung aja gak usah SMA. Terus piye ndang nek lulus? Iya enggak. Dirabekno ae ndak wis. Ya. Mau bisa. Supaya rapi kowe. Ih, aduh, kok ngajak-ngajakno aku. Kan sing gak lulus kowe. Aku lulus SMP, lulus SMK. Kowe adalah salah satu-satunya putune Mbak Yi sing ora lulus wae. Kabeh padha lulus. Mas lulus. Orang Syukur kowe. tidak sambelnya koyo. Kowe meremehkan SMP sambung. Yo gak meremehkan sih kok itu no. Beda apane? Jadi bakal ngerenungi, tak deloki kok beda iki. Lah terus Bunda entuk surat kuwi kok ndi ya jaine gak saka SMP. Tak kok yo Pak Ye. Enggak. Nah, telepon. Enggak takoki Pak Ye. Ndang. Ndang takoki. Ndang, takoki cepetan. Pak, Telepon nek perlu. sibuk wong aku re. Jam operasional enggak sih. Jam 3 jam operasional. Apa? Nih Imam musola. Saya imam musola. Wis lah wa menerima. Kaya. Ndang, kan ayah. Wah. Kan ayah kok. Shh. Wah. Salwa. Kayak ayah. Wah, min salwa. Mama, kok saya aku tak apa ya sih? Wah. Nyapa kowe? Beti. Ya. Ayah. Salwa gak lulus. Salwa gak lulus. Dono ya dono surat keterangane. Beda lulus. Karena kamu masih kalau muda. Menyulitkan kamu masuk SMA toh? Didono kuwi surat keterangane. Mak gak aktif. Ya makanya kuwi didono ambek ayah. Surat keterangane. Mendukung Pak. Tapi ki apa sing gak lulus, Jan? Tugas wis sakarep. Umur lo kata kowe sing luwih 6 juta ya ora apa-apa kok. Ya lulus umur ki gak mempengaruhi, penting ki ya wis mematuhi aturan. Tinggi badan ambek berat badan paling. Ada aku sing lulus. Ya wis kok. Lah aku gak lulus kok. Wong dinyatakan tidak lulus. Oke, kling, tok, kling, tok, kling, tok, kling,
Tok. Kling. Yang tak lulus ya tuh. Ganti identitas. Apa jadi anak sopo? Anak koi gue. Apa jadi identitas anak sopo? Ganti identitas, aku ganti, umurku ganti, kepribadianku ganti. New bulan new mod. Gak masuk. New mod new me. Gak masuk guys. Gak masuk sih guys menurutku aja. Endi mau Bocahku iki pokok man yo guys yo nek mau langge uteke tinggal mikir yo ngono kuwi dikuarui kuwi entah pokok man apa bathuk endas moto cangkem irung iki digiarui kabeh. Panas yo. Endi suratmu Junaya? Dono kok wanda gage kok. Aku pengen delok ning jasa. Sapa? Duh, nek didono dhisik kuine. Lah nyapa? Ate mbok ngedohne bapakmu. Yo, Ma. Duh. Nyapa wedi kowe? Heh? Heh? Wedi kowe? Wis diterima ae gak apa-apa. Ya, aku ganti identitas. Gak iso. Bisa. Gak. Kowe gawe kakane. Gak, wis gak iso. Terus kan dadi anak sapa? Gak naik sama-sama tapi dua bunda ning aku. Gak masuk akal anjir. Nah, didono. Mama. Kenapa? Ya, Ma. Takut lu. Jare wani, nyaline gede. Mana nyalimu? Ngono tok ngedono ning Pak Emo penangis. Wah. Ora. Wah, delok aku sih. Wah. Look at me. Om, delok om, jangan ngasih om. Itu nama bapakmu, wah. Udah nanya kan? Wah. Udah nanya. Gak usah nangis. Delok Pak, bunda gue apa? Wah. Nek moco sing tenanan. Bunda. Jadi gimana kata? Kita apa nih? Yo ora. Kita apa nih? Stempelnya blurak. Benerannya blurak. Tapi kan udah sampai ke nangis. Nggak mau sudutkan, Cak. Wong wis panas. Wis panasen mataku wis lebon awu. Kan aku kan kuping-kupingku rasane langsung. Menangis. Menangis. Menangislah. Delok onda. Iki lho blurak. Apane yo ora. Stempel lagi. Iki cap-capan iki koyo Tapi berhasil membuatmu menangis kan? Tapi nih bisa gak lulus nanti. wis lulus. Alumni SMP Sambong. Wes Metu siunge. Metu siunge. Guys lulus guys, alhamdulillah adikku lulus dengan ranking nomor 2 dari bawah. Karo Mas nilainya belum. Nek diunge kan langsung enek koyo Lo guys udah batilan. Kakak nek gak lulus, nek mau gak lulus kowe langsung tajak ning omahe Pak Ye.
Dadi ana Pak Ye, ben merguru nih Pak Ye. Gak ini. Belajar ya Pak Ye. Identitas anyar. Nek gak lulus, apa tak tukono wedhus, tak kono Ora mondok aku ape Darni. identitas anyar jenengku ape tak ganti? Apa? Zebrilia, Gak, kobra, gak. singa, Jeneng zaitun, ke Inggris-Inggrisan pokoknya. stupid. No smoking. Terus guys, berhasil untuk ngeprank Salwa. Padahal saya ulang tahun bunda loh ya. Nah, ucapnya le. Ucapnya ulang tahun berapa kowe? Gak, aku kok nangis mang. Iki kelilipan mang aku jupuk blobok terus Alah. kayak air mata jatuh. Alah. Dang, ucapnya selamat ulang tahun bunda. Selamat. Oh, enggak ada. Selamat Aku datang. Aku pengen ning dalan wis nyanyi kuwi. Pokoknya aku ning dalan. Ya wis dang diucapnya bunda rasa bibu-bibu. Noh, gake. Mama aku sih. Goblok. Ngucapnya mbok ane dhewe iso isin nih. Cium. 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 Kowe malu ngambung silitku, saiki kok kon ngambung apa? Cium wae gake wah. Wah. Ojo jijiki nang. Gake wah. Kicek. Ben gake berapa kowe? Selamat datang Ibu Ketua. Udah bodoh ciuman bro. Nah gake. Gake wah. Apa sih? Kaki. Tidak diciuman gua malah. Wes ciuman undangan. Orang masuk belas. Gratis kau. Masa gila. Reunian, ini tuh reunian. Goblok ya. Wes guys, terima kasih. Sekian dulu kontennya apa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.